kon ladeni karo nggonmu duwe tu pindah kaya ngono kuwi aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacat kuwi. Apa ngerti Begawan Durna kuwi wong jireh? Wah, Begawan Durna kuwi wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem ning negara Ngastina, nek ora gelem tak jak gelut, nek pancen gelem nekuk tersuwan ning Ngastina, ayo tak derekake. Iki durung wancine Dik Pate, aku isih duwe gegayuhan, tegese sampeyan ora gelem mangkat. Kula ora gelem mangkat, mboten kok ora gelem ning durung wancine. Ora sah kakehan gunem tanpa guna. Nek ora gelem mangkat lakon tak rudo paripeksa. Dik Pate, ora sah dadi-dadi. Gondong pleguduk semalu gembol semorante semorante hawelok hawelok anak anong anin ditobot samur sip isomikul dur mendem jeruk karo wong tua jemung kandek oneng pangucap naing kababaro dadi pakarti satama odo kandir harjo samprap tamu naing pecerabaan sukolimo kenengger anakku swatama bocah bagus nunamit pasang kaliman tapi tina bineng lho duni dumawain tawang tuwang orang memperemban wantar sabdo pangantiko paduku amji datang wiswani pun ingkang putra pun Bambang Suwatama keparang lo ngaturakan sembah semua ngemeng pangabekti ku lho kunjuk sandap cenilo paduku orang memperemban durno ing sokolimo orang memperemban ayah yang kaya tak tompo gawe gede ning hati ning wong tua orang liwat pengestu ning wong tua tambah nono ya satama walaupun dinggo jimat paripik dayano ning kasantosan ya nadyan akeh sanggane para cantrik manguyu jejanggan ening padha suwita marang ngersani wong tuamu nanging kabeh ora ana ing nguju prana ana penggaling purnama kejaba amung sira kula bocah bagus mula tak caketake nggon amu sowan ana ing ngersani pun rama ya ngger estunipun kathah tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jeng andika Rama Penemban durung mboten kepareng medal saking pertapan Sukalima malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka apa-apa Penemban Durna Rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinten kladuk wani kirang gedugi namung nyatanipun gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinanding keng putra pun Bambang Suwatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika andadosaken prihatos raos sing manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jeng andika Kanjeng Rama Penemban menawi kapareng kawedhari kakathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping poro cantrik poro mangyu jejanggan monggo kula dhelaken manjing salebeting pertapan pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Bambang Suwatama Rama Penemban dateng sinten malih jeng andika Rama Penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggali paduka kejawi dateng ingkang putra pun Suwatama menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dateng Priyagung Ngastina mugia sak mangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan munjo atur kersanipun Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana menawi ngantos kateman mekaten kinten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindring Ngastina Prabu Duryudana Rama Penemban anakku ngger anakku wong gagah anakku wong Sentosa Suwatama wonten timbalan ing adawu lantip panggraitamu gagapi marang kahanane wong tuamu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya ngger dene ana aturmu ingkang nyuwun periksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sukalima lan aku ora nglakoni sebo caos ana negara Ngastina
wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja, pancen tak jarak. Aku rasih bocaos ana negara Ngastina, merga tumrap Begawan Durna, nggonku se bocaos kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku. Nun sewu. Ingin dipun mestani nderek dateng raos pangraosipun Bapa Penembahan Durna menika kados pundi? Ngene ya, Gen. Sing jeneng ati ingkang sumpek, ati ora seneng kuwi nadyan karewangi se bocaos ana negara Ngastina. Mengko tiwas aku ado-ado suwang mono negara Ngastina. Yen to didanggu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe. Apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina? Kang mangkono. Kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane. Inggih. Kejaba saka kuwi saka lima kuwi bumi perdikan lho Asatama. Saka lima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madheka ning saka lima iku ora kebawa perintah negara ngendi-ngendi. Ning rasaku merdika. Ya mung emane kamuktaning Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwata minangka dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku menyam kamuktaning negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mekaten Perembahan. Dadi upama aku rasowan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan saka lima kene. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, Nggih. Menawi telu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa tengen dados sababipun nggih paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng Garing Ngastina. Menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak. Ingkang putra pun Swatama sagah mbebantu dhateng paduka Kanjeng Rama sak mboten-botenipun ingkang putra nampi sabdo pangandika paduka menapa kedah kula tindakaken kula mboten badhe suwala nanging keparenga paduka mbabarana dhateng ingkang putra pun Bambang Swatama Kanjeng Rama menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tanwandi sak mangke menawi mboten kiyat-kiyat penggalih paduka Kanjeng Rama tan wurung namung ambebejer dhateng penggalih paduka ingkang mekasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae. Dinten samangke kula cumadhong dawuh. Kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penembahan. Swatama, Swatama. Nggih, wonten dawuh. Para maju wae, Nggih. Maju wae tak jarwani jati ning lelakon ning Begawan Durna iki, Bambang Swatama. Hendra ingkang musbuta. Siliring Samirana bre Kadung ngas kandanyo awek rara srenaning griya wonten dawuh Rama Perban. Kowe iki anak pendhita kok nggo werek ra ana batune dikekke wong tuwa. Nyuwun pangapunten wonten ing
gembolan kula menika kathah sanget. Ra ya dipilihke cah bagus, cah bagus. Inggih, inggih. Ngene ya satama wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggone pun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi temene ora kok perkara. Nggone pun bapa kagel kogelan marang priayi luhur. Negara Ngastina kuwi ya ora. Apa meneh pun Rama wis jelek suwita marang negara Ngastina ora, nggih, ora. Kowe tak kandhani ya satama. Tarewange kaya ngene iki sing tak goleke kamukten kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah. Sikil kadang kala aku kuwi pendhita ning kudu tumindak elek. Kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba ampung kowe cah bagus supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat. Ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undhakane. Inggih. Ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu supaya sesok yen to pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis kladuk yuswa tegese wis tuwa. Kuwi iso nyawang marang anak. Inggih mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kok pakartine elek. Begawan Durna kok pakartine mesti dadi wong sing nglinci picarang papak. Stemene ngene ya satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersane anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggalih anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake ing ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mersani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka, saora-orane punggawa nang negara Ngastina. Ning wasmono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kudu titianing para pangeran pati. Menawi sampun kula lampahi menika lair batos. Kula lampahi mboten wonten raos ingkang owel sarta anggrundel saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Ger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jernyatane wong urip ana ing alam padang kuwi ming telung perkara. Ya kuwi siji lair, loro ana tepi kewajiban, ping telune mati. Wis, ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lair, wong urip ana ing alam padang kuwi pancen wis pineski marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin. Kuwi wis cinadang pestine nalika wiwit bocah mau mrut cocok guwa garbaning ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih, bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute kabeh mau wis mesti marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tuwajuh. Syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi mergo saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, Nger, kowe lair procot saka guwa garbane mbokmu. Tumule ditinggal ana ing kayuwangan. Kowe tak gendong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalesan sabdo pangandika paduka Kanjeng Rama. Tumuli tetepi kewajiban, kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdi sing apik, ngabdi sing becik. Yen dadi sewijining nalindra, ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padang mung kari ngenteni tekaning pati sebab wong urip kuwi ngibarate wis tekaning yuswa tegese wis kelanduk yuswa kuwi ibarate kaya dene wong antri kok nggih mekaten Kanjeng Rama. Lho iya mung kari ngenteni pesthi ning Gusti sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban ya kuwi dandan-dandan marang uripe dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning Dat Kang Murwedat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha nek tumrape ngeng bopeng saka lima bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa, lair saka gua garbane ibuku.
Tumuli aku mesti dadi sewijining pendhita. Nadyan janjane iki dudu gegayuhanku. Monggo gegayuhane pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya. Ing pinunjoling apa-apak mbrojoling akrep. Niatku pancen ora ana satriya ingkang ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu mbiyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satriya ingkang ngungkuli marang kadidaning Kumbayana. Nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bhargawa. Mergo nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bhargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pesining Gusti ora kaya ngono lakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek ku dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Neng kok jebul lek ku dadi pendhita ku ya isih rasa gotang. Malah lakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sewijining bab ingkang bebangeri. Sewijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menopo Kanjeng Rama. Lho nalika aku ketemu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Suatama nalika bapakmu iki arep nyabrang bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pe bojo. Tumuli ana wujuding jalan sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Monggo jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene mung klakon sak candra nyabrang bengawan. Nanging gandeng jarane sajae tak tumpaki senenge Raja Majama. Inggih. Nganti lek nyabrang ki nganti 7 sasi. Ya ora coba. Kekajar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone aku bedhang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumule jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa. Jaran ora gelem tak tinggal tumuli tak pateni jaran Badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi ya kowe kuwi Bambang Swatama. Nah ingaten nek leres kundhangipun para tetiyang Sukolimo ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari bener bener ning keleke papat. Inggih. Nalika semana keleke papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sami sing lairake kowe ibumu bebali marang Kayiwangan, seprene aku durung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Nggih. Nggih. Arang-arang ketemu karo ibumu aku setama. Aku bali turu dhewe mangkat. Dhewe mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya kaya ora nduwe bojo to rasane. Milu utama lho satama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra tumuli aku mampir nang negara Tim Purusa. Tim anan apa tim bi? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampe namu dhewe lek ngomong. Tim Purusa. Nalika semana aku tumuli dhaup karo Dewi Kerpi. Dewi Kerpi. Heeh. Supaya kowe entuk panganan sambungan, mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama, kowe tak gendong alur ngidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang welas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Kerpi, sing umure 10 tahun luwih tuwa tinimbang aku. Cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyong marang Sukolimo kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan, ibumu sambungan. Mekaten. Tur jane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mung mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukolimo. Lah, satama kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu kuwi jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi?
mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen yo nyebarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi yo minangka dadi ibumu, ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna. Tas sampun wonten Ibu Kerpi. Sawangan to. Ibumu Kerpi kae wis teng jleket tur karo karuan. Nggih. Nek kowe tak kandhani ya satemene, satemene ana ingkang gumandul ana ing ati ning Begawan Durna, ingkang sprene ora bakal iso lakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna penggayuh mono yang pancen di kandhani ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguasane Gusti, tak kira bakal iso kasembadan. Mergo ingkang gumelarane jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digasuk, digayuh. Waton kabeh mau sinarartan madhep manteping tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon. Mengkaten. Ning yen ming karep ngono kuwi adat sampun isih maju isih mundur. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama. Lah kuwi tak kandhani ya satama. Setemene dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaring pun bapa. Ngene pun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Soka Lima. Ing setemene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa to wong wadon mau, nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama. Ing wigati rembuke wong tuwa iki gandheng kowe wis duwe, aku wis duwe anak. Kira-kira piye nek upama pun Rama kelakoni bab ing kaya mangkono mau? Nyuwun pangapunten. Menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama, kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama. Tenan, inggih, saestu. Lahir batin. Ih, lahir batos. Tumrapipun ingkang putrapun Swatama, swarganipun tiang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiang sepuh. Mboten badhe badal dhateng kersanipun tiang sepuh, saha damel kabagyanipun tiang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiang sepuh kula Kanjeng Rama Penembahan Durna. Oh, syukur syukur satama, syukur. Malah menawi sak mangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pundi ingkang dados lenging penggalih paduka. Kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Sumata ingkang sagah ndodhok rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kula wau tumenten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama supados sak mangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Satama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara iki tak simpen ana ing atiku iki, aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen to wis kelakon panjangane Begawan Durna, wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Durna. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodangan nggonku sak pejagong karo anak-anak lanang wis kelakon. Mergo pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titi wayane mongso kok aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepaning wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kaswarganing wong tuwa, Satama, wis dadi kaswarganing wong tuwa. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken awang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Ong kurto kuro reka kiri kiri ro nanggono magawe gelari ro wang wang ong ong didemadyaning pertampaning Soka Lima
nalika semanten wonten sabdanipun Begawan Durna tinampi ingkang putra Bambang Suwatama. Dadosaken tintrim madyaning pertapan Sukolimo nadyan kathah sanggaring para cantrik manganguyu jejanggan ingkang samya mangarsama. Parandene datan wonten ingkang samya nyabawa kaperbawan pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna. Melenggahi kanyumi nunggu wardu kanyut ujana menggantir wadu jana mengecok nah durung abang durung manding dasaring bertolo kasaru geger njobo samya alok yang tono priyagung yang rawuh wonten ing pertapan Sukolimo tansanes kejawi namung pepatih Ngastina rekana pati haryo sing kadhekaken Raden Dursasana minggah madaning pertapan Sukolimo karya cingak sanggane para cantrik mangkono mbeng para kawula kanca biya biya ana daya minggir jalur dalan jalur dalan jalur dalan nong wati sinong wati cekak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lelumut ambregang awito dedenceng dencengan oh gondok blek kuduk sualu gembol semarante semarante Allah Allah. Satama wonten timbalan urung menemban. Lah kok dadi ndara dasih? Omongane dadi pirembukane awake dhewe. Lagi wae kowe matur ngangsanipun Rama yen to aku rasowan marang negara Ngastina. Tan kurungo iki mengko dadi penggalianing para priyagung negara Ngastina. Lah kok iki Adipati Harya Sengkuni ingkang sowan ana ing Sukolimo ingkang rawuh ana ing pertapan Sukolimo. Mbok menawi menika beto dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ingkang atos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Rekyo Pati Harya Sengkuni. Oh iya iya nggih cah bagus. Prayogane luwih dhisik nggonmu. Ngabiyantara lho sampun mboten kirang prayogi. Dipatih padha rajo sak praptamu, Dik. Adipati Harya Sengkuni. Iya iya Kakang Penemban. Selamat tekaku ora ana mung sewiji apa. Kakang Penemban Durna aku ngaturke bektiku katur ya Kakang. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Ora liwat pengestuku tampan ana ya Di. Ndak gegem dadiake jimat paribih. Prayogane nggonmu lenggah ning pertapan Sukolimo. Iya Kakang Penemban Durna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Sukolimo. Oh Dursasana kowe padha harjo. Anakku Dursasana. Wah, nggih. Bapa Penemban. Blujeng nering sami kula sowan kula tebih saking Rubeda. Lho ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya Dursasana tak tampa. Pengestuku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasandursan. Paringi pangestu paduka apawahana kabagyaning gesang kula. Bapa Penemban. Dursasana iya prayogane dhisik ngono ngadep ana ngarsane wong tuamu Begawan Durna aku pengen sarembuk karo Adipati Harya Sengkuni eh kula semanggaken bapa Menemban Dik Pati piye Kakang ana apa Danur Gunung kadingaren lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukolimo yen pancen saka karepmu dhewe apa gatine apa nanging yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana apa dawuh pengantikane anak Prabu Ngastina mrono gage Adipati tak paringe kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Sukolimo iki iya matur nuwun ya Kakang padha-padha ora apa-apa
ingin sepisan aku ngatur kebekti katur ngersaning kakang Dudurna dinindungkap angka loro panjen keporo nyoto yang tosowan kuiki ora saka karepku dhewe lan aku percaya kakang penemban kuwi pandhita ingkang lantip panggraitane mesti wis iso maca karo batine adimu lanang Sengkuni ning luwe prayoga lamun kowe mblabari kok Dik mblabari apa wigatine oh ngono iya supaya luwe cetha merga panerka panyakrabawa sarta nggonku bakal maca marang gelagating atimu mau durung karuan jumbo karo setiamu oh iya yen pancen ngono aku tak matur iya kake matura ngene ya kakang sejatine praptaku diutus dening anak Prabu Duryudana kinenan jehake marang kakang Penemban Durna ingkang wis watara suwene sak candra iki kakang Penemban Durna orang keparang sowan ana ing negara Ngastina kuwi dadi pitakonane anak Prabu Ngastina dadi penggaliane anak Prabu Ngastina kang sampeyane kudune ngrumangsani yen kakang Penemban kuwi urip ana ing negara Ngastina ana ing pengayomane anak Prabu Ngastina panjenengan diparingi pengayoman panjenengan diparingi penguripan panjenengan diparingi derajat pangkat lan kelungguhan dening anak Prabu Ngastina ning kok nganti teko dina iki sampeyan ora kersa suwane ing negara Ngastina kuwi sebab apa yen pancen ana pengendikane anak Prabu ingkang gawe kogel kagelan atine kakang Penemban Durna digenahke supaya mengko entuk dalan ingkang padhang yen to pancen kakang Penemban Durna kuwi kurang nggone nyam derajat lan pangkat anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku kakang Penemban Durna kinten munjuk atur kepingin derajat pangkat apa yen bondo dunyong saka lima kene kurang akeh anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku bakal diparingi sak cukupe yen perlu turah saka keparenge kakang Penemban Durna nek yen ana perkara liyane tumuli paringa dawuh kang kakang Penemban Durna aja kaya ngono kok terus ora suwane negara Ngastina kuwi dadi penggalianing para priyagung dadi penggalianing para sepuh lho kakang Penemban ngono ya Dik iya ya tak wangsuli mbaka siji apa sing dadi pengendikane Adipati Harya Sengkuni iya kakang Penemban Durna kosek yen Adipati Harya Sengkuni kuwi ngendikake kamukten sarta derajat pangkat ingkang ndak rasakake dina iki saka paring anak Prabu Ngastina oh kuwi kleru lho Di kleru kowe salah salahku nggo napa iki kabeh dudu paringane Sinuhun Prabu Duryudana nanging iki peparingane ya kuwi Sinuhun Prabu Destarata duk nalika semana saklengsering Prabu Destarata ingkang gumanti keprabon ana ing negara Ngastina kuwi putrane Pambayun ya kuwi anak Prabu Kurupati ya Joko Pitana ya Duryudana saiki kuwi dadi nek upama sampeyan ngendikake kamukten derajat pangkat sing diparingake marang Begawan Durna kuwi saka anak Prabu Duryudana oh nuwun sewu ya Di nuwun sewu perlu dikaji ulang mbok rasah aing-aing kang ngomongan perlu tak teliti dhisik mergo kuwi sing maringi anak Prabu utawa Sinuhun Prabu Destarata iya ya wis nek aku salah aku nyuwun ngapura ora apa-apa ora apa-apa mung tak benerke kok aja nganti kowe duwe penemu yen kamukten sing tak rasake iki peparing anak Prabu Duryudana oh dudu dudu ya mong aku wis kebacut suwita marang negara Ngastina sapa wae sing dadi ratu negara Ngastina kuwi dadi sesembahanku iya nek perlu di jejekake bab perkara leparing kamukten marang Begawan Durna kuwi dudu anak Prabu Duryudana ning anak Sinuhun Prabu Destarata iya ingkang angka loro apa ana priyagung Ngastina ingkang gawe kogel kagelan atiku nuwun sewu ya Dik lek wis rawung karo wong Ngastina kuwi wis tetahunan wis puluhan taun dadi aku wis apal lambe atining piyai-piyai Ngastina kuwi apal yang digagas tenanan pancen pengendikaning piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati sok gawe ora penak ana ing ati nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan kabeh mau wis dadi saben dinan tegese wis dilakoni saben dinane mula aku kudu tetek tangguh tanggon yen to rembugan karo piyai luhur negara Ngastina ingkang
tanpa tedeng aling-aling upama ngluput ke kancane ya cobloko didumuk ning arep rai ngono kuwi wis biasa wis kelakon. Iya. Dadi aku wis kulino. Yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Upama aku dikarani kurang gone duweni probeya. Oh, Dik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane probeya iki dienggo ngapa to? Probeya iki dienggo ngapa? Bondo donya iki dienggo ngapa? Ditumpuk asondo langit, nenek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama nu numpuk brana pices, numpuk barang sing kerto ajine gedhe. Ning upama engko dipundhut pangwasaning Gusti, oh wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, brana pices, probeya, derajat pangkat ki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan. Upama mau ora kuat kegunaan derajat pangkat, bondo donya lan kelungguhan. Uang mesti mau mas salin seringat kuwi wis biasane kaya ngono. Mula aku bak perkara bondo donya ki ora tak oyak banget kok, Dik. Bak perkara derajat pangkat ki ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna ki derajat pangkate wis tekan pendhita, ya wis pendhita iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku ki ming semene, ya wis tak cakne kang kanthi becik ing kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah, aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe. Tumuli aku suwi to marang negara liya, saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu watake Begawan Durna. Nah, eneng kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendhak-pendhak ana negara Ngastina aku tumindak elek, pendhak-pendhak negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna iki ya ana saka lima kaya ngene iki. Mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya. Ya, ya Kakang dadi dudu perkara bondo donya dudu perkara derajat pangkat. Dudu, dudu perkara kuwi. Apa perkara Kakang kepengin duwe derajat sing luwih dhuwur? Ra wis tak dadekke siji rembug marang aku to, derajat pangkat kadunyan iki dienggo apa? Kuwi dudu bab sing wigati tumrap ing Begawan Durna. Ning sejatine ngene ya, Di. Aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mong gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayuhanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sih tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadyan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh, aja meneh kok wong liya. Sik. Sampeyan paring dawuh kok ya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, lek kudu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya dok nalika ana lelakon Lengotala. Tumuli aku njupuk Lengotala saka sumur rupas. Kanthi aku ngraket sukep dom-doman tak lebokake jroning sumur wekasan gendhoka iso tak junjung terus kowe ngrangkul aku mbok anggap aku wong pinter mbok anggap aku wong sing sekti tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Destarata tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa kowe karo aku ki mung kanca ning mergo banget gone raket tumuli manjing dadi sedulur kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang ya mung padha-padha mukti nang negara Ngastina. Oh ngono ta. Heeh. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kok sik ta di sing dianggep sedulur kuwi yen ana garis sing getih utawa turuning daging, ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca, ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh, kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pas duduran iki iso dadi mungsuh aja dilanggengke ya Dik Pati. Ning sak gedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pengendikane Kakang sing ngandhaki yen to sengguni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe nganggep kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara ning grunjal atiku. Hadi aspal. Merkara grunjale kok bingung. Wis ora, iki rembug wong tuwa. Ha iya iki rembug wong tuwa. Grunjal atiku seprono sepen aku nganggep karo Kakang kuwi sedulur ning jebul Kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggepe iki aja dipeksa. Penganggep menungsa siji-sijine iki aja dipeksa lho Dik Pati. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa, aku seneng. Aku matur nuwun.
ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdeka. Ora dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mulai ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe, aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur apa-apa, ning aku nganggep karo kowe kanca, ya aja mbok peksa aku, kowe dadi sedulurku. Iya. Bener ora? Iya bener Kakang, iya. Ya, terus saiki ngene. Kakang arep kersa sowan ning Ngertina sok kapan? Nek panjen panjenengan wis nemtokake dinane kapan pasiwakan ngarep arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan, tekan sok kapan kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek Kakang iki mengko tak suwuni priksa tetep ora kepengin sowan, ya nuwun sewu. Aku arep matur karo anak Prabu Duryudana, nek Kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina. Wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal nopo paukuman. Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa. Tur sampeyan wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampeyan iku meng kanca, mula aja lara penggalemu. Nek aku kepeksa ngerangket karo Kakang Perembahan Durna, tak aturake marang sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati pan sampeyan nampa pidana merga sampeyan wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja nagara Ngastina, lan ingkang wigati sampeyan wis ora kersa sowan nagara Ngastina, tak anggap sampeyan bakal mbadal dawing anak Prabu Ngastina Kakang Perembahan Durna. Durna ina panalingane ora majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing lara tenan ta. Aku ki wis tak kalang-kalang lho Dik, lek kurembugan karo kowe ki aja nganti nyocok karo atimu. Mergo kabeh-kabeh wis padha apal, kabeh-kabeh wis padha ngerti yen to wateke Pati Sengkuni iki pancen kaya ngono kuwi. Nang ki jebul isih meso. Kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni ngiri godha karo atiku. Oh, dipate, dipate. Aku kuwi wis matur to, di Soko Lima iki merdika. Soko Lima iki bumi perdikan dudu ke bawah keperintah negara ngendi wae. Dene aku swita dening Anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku ming nerosake marang pangandikaning Sinuhun Prabu Dastarata ingkang kudu tansah setya tuhu marang Nalindra Ngastina. Sapa ingkang dadi Nalindra? Aku wis ngesoke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Soko Lima jer aku ya nduwe kewajiban mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Neng pendak-pendak aku mesti kudu sowan negara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi pepinginane manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe pepinginan ya kudu diupadi lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kanane kaya ngene iki aja mbok peksa to, dia aja mbok peksa. Nek kowe meksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe bondo marang kamardikaning Begawan Durna. Ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna li arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winentu ing wektu, tegese Kakang Penemban Durna ora kersa sowan ning negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ning negara Ngastina lho. Jer Anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan Anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan ning negara Ngastina. Perkara ora sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan. Yen aku ora karep sowan mesti bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatanan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatanan hukum negara Ngastina. Ora sah dadak kakean gunem tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatanan hukum negara Ngastina, kula wis nggawa sapa Kurawa lho Kang. Saguh meksa karo Kakang Perembahan Durna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho, kose ta, kose lho kok modal pemaksaan ki piye ta iki? Ora kaya ngono kuwi lho Dik Patih. Kowe karo aku ki padha-padha ana praja negara Ngastina. Iki mengko nek nganti dadi gegeran. Apa ora padha seneng kenging padha nyawang yen to wong-wong Ngastina padha bentak sirah
padha ora gejegan dhewe. Eh ora peduli. Kuwase Kakang gelem sowanen Gorong Sedina apa ora? Ora gelem sowan aja takon dosa. Aku ingin bakal meksa karo Kakang Penemban Durna yen perlu Kurawa ingin bakal jihad karo Kakang Penemban Durna. Lho, apa dianggap aku ora duwe jago napa piye? Sewu, pergi nopati. Romo Penemban Durna menika tiang sepuh kula. Menawi pergi nopati badhe jihad dhateng Romo Penemban Durna, kula nuwun sewu. Anake lanang ora trima. Iya, ya aku wis ngerti Kak Satama. Sinam pancen tak jontrot ucap kaya ngene, pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tu tak rudha paripeksa kira-kira anake lanang bakal murino apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi jangan tiko badhe mimeksa dhateng Begawan Durna langkung-langkung pepunden kula Raden-raden Kurawa Pangeran Pati Negari Ngastina badhe meksa dhateng Rama Penemban Durna kula ingkang boten trima. Wah, Satama. Kowe iki meng abdi arwani karo Pangeran Pati sarta nggo menang e apa? Nyun pangapunten Raden. Sampun ngantos ngembe dhateng kula. Giri Rusi jalma tan kena kenira. Sampun kulino ngempuke watu ngatoske banyu ning laturi nyawang dateng blegering Asatama. Asatama menika anak Begawan Durna. Ning nganti Asatama kalah karo para Sata Kurawa tak entengake patine Bambang Sata. Wah, jiyat larak metu ning apa lajur. Karepmu Dik Patih. Kok ngene iki to karepmu? Pendak-pendak tekan ngendi-endi kok iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi wae kono geblibete sengkune mesti gawe rame. Oh, mbok yo tok lereni to sengkune. Mbok yo tok lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake batang atimu. Anak Prabu Duryudana ora ngersake dadine Pancakara. Men kepengen nanjeke karo aku ning pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu sing seneng nggokke dawuhing ratu mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem negara Ngastina kuwi ora ayem mergo Narapraja-ne seneng nggokke marang parentahing ratu Narapraja-ne seneng nambahi parentahing ratu enjing satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok Di sampean gelem ngeneng Ngastina wae mboten. Kowe gelem tekan Ngastina apa ora Kakang Durna? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Nek pancen sampean ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing ngrudha paripeksa karo sampean. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkuni. Kowe iki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lah kok iki kok kaya ngono to. Aku mah ngladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek tok kon ngladeni karo nggonmu duwe tumindak kaya ngono iki aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacat kowe. Apa ngerti Begawan Durna kuwi wong jireh? Wah, Begawan Durna kuwi wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampean gelem ning negara Ngastina nek ora gelem tak jak gelut nek pancen gelem nekut tek suwan ning Ngastina ayo tak derekake iki durung wancine Dik Patih aku isih duwe gegayuhan tegese sampean ora gelem mangkat kula ora gelem mangkat mboten kok ora gelem ning durung wancine ora sah kakean gunem tanpa guna nek ora gelem mangkat lakon tak rudha paripeksa Dik Patih ora sah dak dik kula dudu sedulur sampeyan, kula ming kanca sampeyan. Ora san dadak nyebut dik dina iki. Pokoke sampeyan gelem tekan negara Ngastina apa mboten? Ora gelem tak rudha paribeksa. Oh, lah dalah, kowe iki pancen ora kena dikandhani kok sengkuni, sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna, ungake dadaku. Apa mbok kira aku wong jireng, getih wedi mati? Apa kira aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Nek nganti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu selawe taun. Metu njaba, metu njaba.
Kurang neng kene papa neng wong bondo yuto metun jopo ayo tak ladeni ke orang muni biasane sampeyan nek metun jopo niku tak dadekke dagelan. Kula ora wani nek sakniki. Ora wani nek metun jopo ya metun jopo. Ayo metun. Iya. Mbak Yu. Setemene aku iki jane wis ora seneng suwe to ning pertapan Sukolimo. Pendak-pendak kaya ngene iki, pendak-pendak kaya ngene iki. Aku tak pamit karo kowe, aku tak metu sowan anu suwe to Begawan Turna, aku tak golek suwe to liyane ya. Aja kaya ngono, Mbak Yu. Iki pancen wis dadi kewajibane. Kowe tetep kudu tak gondeli. Ora, aku tetep arep metu saka Sukolimo. Kayane ora penak ndereke Begawan Turna. Aja, Mbak Yu, aja kaya ngono. Ora aku tetep arep metu. Bayu kena tak kandhani apa ora? Lho. Aku wis ora betah ning sampeyan kudu ngancani karo aku. Aku wis ora iso ngancani karo kowe. Nek ngono sampeyan nekat. Aku nekat. Sampeyan merengkang pernatan Sukolimo. Apa kudu tak rudo paripeksa? Batu-batu, kowe iki adi kok nantang karo wong wedok. Kowe adi kok nantang karo wong gerang. Kowe arep apa nek aku arep metu arep apa? Sampeyan kudu tak jiat tetep nang kene. Aku ora usah kok. Ayo, nek kowe apa aku sing tekani. Kowe ora deri. Sumawur sweet.
langening kalan gimana gelar bandan muncar non lir kekunang selam sorotetan badan kong kong dan nah ampun kedelarung-delarung Lundoro anggenipun Sungkawa wiwit kala wau dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara. Napa mboten prayogi menawi pusaka dipunupadi? Nggih. Para panakawan samapta ing gati sawega ing diri nderekaken Ndara nadyan taunana windanana mboten kundur kula siap matur Ndara kersa budidaya ngupaya murcanipun Kyai Pasopati. Nggih Ndara. Kemareng nadane kipun Petrus semanten ugi Gagang Semar. Kula rumangsa pepes bayu kang tapis dening atase Arjuna kancatan Kyai Pasopati. Monggo iku kinarya daya piandeling Arjuna. Bebasan wastra lungset ing sampiran sarah munggo ing lautan. Yen to nganti Janaka ora pinanggih lawan pusakaku kang aran Kyai Pasopati. Nggih. Mboten maiben. Mila dinten sak mangke napa-napa niku nek mboten sinar tanpa budidaya, kula kinten mboten badhe wonten pepadam. Den, mila monggo. Kula aturi enggal cekat-ceket pripun sak mangke supaya pusaka enggal pinanggih lan dipun asta kundur wonten garingak. Ngamarto utaminipun wonten ing kasatyan Madukara. Ibune kula Kanjeng Paranana dawuh mopo? Kula Sri Kandi, kula wonten paring dawuh. Mula kang sangka kuwi jumbo kranuku diaturake Kakang Semar. Dina samengko aku nyuwun pamit bakal budhal saka ing Madukara. Ngupaya menyang endi dununging Kyai Pasopati. Kanjeng Paran muga-muga enggal lintuk apa padhang. Nun inggih pangeran mugi-mugi sak mangke paduka pangeran pikantuk apa pajar saking pangawasan ing dat kang urweng dat. Ya mung ngrasaku kok kaya ora jenjem. Rasaku kaya ora tentrem. Sebabe bareng aku pamit lawan garwaku sakarune. Dumadakan rasaku melang-melang ya ninggal jejabang ana ing tepi ning Balumbang. Lah terus pripun? Apa ora luwe prayoga Kakang Semar yen to salah sawijining panakawan dina samengko jejaga ning Madukara. Amarga isi ning Madukara ya mung Arjuna yen to Janaka lunga. Mongko jumbo kelawan ing kendak rasakake kaya-kaya ana bab ing bakal tumanduk marang projek utawa ing kasatyan Madukara Kakang. Lah terus Kakang Semar Lolo Garing lan Petruk nderek kelawan tindakku ngupaya Kyai Pasopati wondene garwaku saklurune upama tak titipke Bagong ngono piye. Gong, titipi Ndara Sembadra Ndara Wara Sri Kandi. Terus arep endi e? Goleki pusaka. Aku dititipi Ndara Wara Sembadra Wara Sri Kandi. Ning ora kurang ajar lho, Gong, ganti kono ora nggo training ngono kuwi. Nunggu Ndara Kyai Putri kok nganggo training. Njuk ngapa? Padahal aku wong imane asor niki, Truk. Ora mungkin aku piye-piye. Bagong, wonten dawuh sagu apa ora? Saga, Ndara. Nanging aku weling karo kowe. Nggih. Nek nganti ana apa-apa ing temanduk marang garwaku sakloron. Aja takon dosa. Upama babak kulite kaya kudu nyaur babak kulitmu upama nganti ana apa-apa kowe kudu tanggung jawab. Siap, Ndara. Mboten ajeng kula mingko kayaan pedamelan. Nek kersane Ndara ngoten kula kantun derek mawon. Wis Pak Reng Tro kowe melu Ndara. Madukara tak jagane aku sing tanggung jawab. Miat langeneng kalanggiwan. Aklar. Pandan moncar. Ong.
Ngertina ner kakonang sulem sala tetan padang kasoran pacaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga ing Sembudra Kanjeng Paranama dawuh mopo Sri Kandi kula wonten paring dawuh madu kula tak titipke kelawan Bagong pun Kakang Nedya budhal mupaya menyang didunung Kyai Pasopati muga-muga entuk gawe Kanjeng Paranama ninggih Raden Pangeran mugi-mugi enggal wonten kantuk pepadhang saking pangawasaning Gusti Pangeran Kulat para sang Arjuna semuanya kang kamanungsan Yutomo ngambararum sangkusumo ngambararum sangkusumo ing Bagong wonten dawuh aja sembrono kowe wis pinasran dening Raden Janaka supaya tunggu kasatyaning Madukara mboten namung yuwananing kasatriyan ingkang dados tanggel jawab kula nanging kejabi sabisa saking menika panjenengan Gusti kula ayu sak kekalihipun nggih menika Dewi Wara Sembadra lan Wara Sri Kandri Sri Kandi Sri Kandri dengkul mlocot Wara Sri Kandi tetep dados tanggel jawab kula nek wonten bobol boros teng lelakon kula ingkang tanggel jawab pun iki dados tanggungan kula aja kok lara nyawa ajeng kula totohke Ndara Ayu ampun kuwatir Pandu toto katiwisroyo Indriyaksa soro maruto pawono bono margono ono kaludangan gun kuniyup sokon diri kantoro ngerti yento kasatrian suwung kepasang yugyo katujui nginu ikien yang wujud yang rasekso mula gaging aku sapa Nalindra kleyang kabur kanginan Prabu Kumbayaksa Prabu Kumbayaksa ya kowe ingkang aran Wara Sembadra ora ana loro ya aku ingkang aran Wara Sembadra ingkang buris Wara Sri Kandi patobat pancen para nyata aranku Wara Sri Kandi lha kok ingkang buri wong wadon eleke ora jamak wong wedok loro ayu-ayu kok mburine ana wong wadon eleke ora jamak kowe sapa aku lanang nyok lanang to lanang ucul klambi wedok mbok nganggo mripat nang nyawang ki aku abdine Ndara Wara Sembadra Ndara Sri Kandi Bagong kowe Bagong iya
Raden Janaka ora lenggah ening kasatriyan. Nembe wae tindak. Kersane napa, Mas? Ngersake napa nek wonten perlu kula sing kudu tanggung jawab kanan Madukara. Dadi sampeyan eneng perkara napa-napa utawa duwe sedya sing panjenengan aturake sing Ndara Wara Sembadra lan Wara Srikandhi kula sing kudu tanggung jawab. Bagong. Nun. Prabaku ning papan kene nuruti karo karep. Karep panjenengan pripun? Suwe nggonku gandrung karo Wara Srikandhi. Mula pancen tak angkah kaludangan ingkang mirunggan. Aja nganti Raden Janaka mapan ana ing kasatyan Madukara dina samengko wis tindak. Mula tumuli aku mlebu jroning kasatriyan ingkang wigati aku pengin mboyong Wara Srikandhi. Bakal tak jatuh krama. Bakal tak mengku garwa Bagong. Mula ingkang sangka kuwi kowe ora usah melu-melu. Yen isih kepengin dawa umurmu kowe sumingkira saka papan kene. Mumpung durung tak singkirke yen kowe bakal dadi pepalanging Prabuku Mbayaksa. Mikun sang Kanjeng langit kelap-lap. Katon lirkin sanging risang mawe gandrung. Aja blawangan omonganmu. Aku dadi kowe teko-teko arep ngepek Wara Srikandhi. Entuk pirang perkara kowe, Kum? Lho. Kum sapa, Kum? Mbayaksa. Kowe ngerti ora? Telung dina iki Wara Srikandhi wis menyatakan cintanya kepada Bagong. Patobat apa cangkeme wae penak-penak omong. Niki menggo ngono meneng kon, sampean tenang mawon. Niki menggo ngapusi yo. Supaya kula niku wangun nek mbelani harus sampean. Wedi arep watuk. Piye? Ayo ge omong sak aku watuk. Wara Srikandhi tak jaluk. Jalun. Langkana batange Bagong. Wah, saut dadi banten kowe. Pronto imbang yen padha-padha. Aku maten ana ya. Nek pancen kowe mentala maten karo Wara Srikandhi, aku maten ana, Mbayaksa maten ana. Eman-eman kowe dadi jatuh kramaku. Waduh. Es. Remok nasibku iki. Rekae dawuh Jaka Madukara aku saguh. Aku kok jebul ngendikane Ndara Janaka kok numusi, atiku kok deg-degan ora penak arep ninggal omah. Bagong kowe tunggu wae. Kasatyan Madukara pono kaliyane melu aku kok ya saguh to ya. Kenang nganti Ndara Janaka prisa Wara Srikandhi digawa buta jenenge Mbayaksa. Mulai tekan Madukara goleki aku Bagong, kowe kok ora iso njaga ndaramu. Nyotampan ana panahku jleb. Modar aku. Wah, wis. Iki kok mesti aku kok ngerol to iki aku. Kok intine kok mesti lakone aku to ning piye meneh. Wis dadi nasibku nek aku meneng bae.
Kowe kapok muka Pandhawa to. Waduh, ana Mas Agung ya. Yen aku ora matur Ndara Janaka malah ngrekoso uripku. Bloko Suta lebih baik tak lakoni. Kok tindake mandek mangu Kakang Semar enten apa kok kaya ora jenjem ora kaya adat sabene Arjuna ninggal marang kasatriyan dina samengko kaya ora tentrem rasaku. Ah, Kunto. Mboten sah dipenggali awi. Diteruske tindake pun mboten sah dipenggali Ndara pun mboten sah dipenggali. Ngupaya pusaka langkung prayogi rimanipun panjenenganipun menggalih Kasatriyan Madukara tur dasare wis enten Bagong. Bagong niku nek kon jaga wah jlimete ora jamak-jamak. Wong bola-bali mlebu satpam ya ketekanu ketompo ning bola-bali ditokis. Mboten karo-karuan. Amargane rada doetan tadine pimpinane niku gila nek nganti Bagong kok rada doetan kok dadi satpam. Awe diteruske le tindak Gus. Ndara Janaka kendel den. Bagongan ono apa aja gawe kaget kowe kok dadi mlayu-mlayu matur Ndara Janaka sewulepat nyuwun pangapunten nggih Den ya ora dadi ngopo anu menjenengan jengkar wau iya dumadakan wonten rawuhipun yaksa buta nggih apa wigatine buta namanipun sapa to mau Kumbayaksa terus anu napa kowe ngopo senes kok tak kira nek montorku bawa kenal apa TV ming kaya kapal sekaten gua banget tenangnya diusum mati geni terus muni mak tok. Nanun nawan nyuwun Ndara Warasri Kandi dados geger lho ora tok penging lho Gong tak penging terus aja gawe masalah neng terus Ndara Warasri Kandi perang dhewe ayo garwane Ndara Janaka Ndara Warasri Kandi ra wonge mecece ana lho wis pokoke ngono ae Ndara Warasri Kandi nyon pangapunten dipun saut buta niku dipun beto mlajar Ndara. Bagong. Wonten dawa. Aku wis kandha karo kowe apa? Aku wis tau kandha karo apa? Aja sembrono, Gong. Kowe iki kuwi lagi ana masalah lho malah. Aku paham ta. Nek nyolong kecekel kan gebuki ra masalah kok aku. Yen ngono kowe ora krasa lak tibani tangan. Krasa. Lah kok muni ora krasa. Ora main ketok gaya. Kula nyuwun pangapunten Ndara. Pancen kula luput. Terus Kong. Gawe jewewek-jewewek raimu, Gong. Men seneng sing do nonton men seneng saka ngiringan.
mereka iso tenang sekolah. Soale gawe senenge wong iki ibadah. Anyane iya ta. Mula Kang Sangga kuwi Bagong. Aku tinimbangane mateni karo kowe aku ora sudi nyawang karo kowe. Ayo minggat. Ayo minggat. Nggih. Wis ya, Tru. Iya sing ati-ati, Gong. Wis ya, Reng. Sing ati-ati, Gong. Aku wis ora nembang kembang rawe, Reng. Aku wis ora nembang lali janji ning Tru. Mergo aku wis ditundhung karo Ndara Janaka. Aku ya sedih kok. Nek ora ana kowe ora aku loro gareng iki nek ndagel ora tau cocok. Aku gawe bahan mesti gareng ora tau mangan. Didulang men mangan. Minggat to. Bagong kowe minggat to. Nggih, nggih. Ora gelem minggat. Tak tibani curiga malah mati nang kene. Pak. Aku pergi ya, Pak. Eh ya sing ati-ati. Ngorok kok, Cruk. Ngoroke Semar iki. Kaya nangis ireng. Ati-ati. Sampun yen ora. Ora caturan karo dapurmu, Bagong. Jane kula nyuwunaken pangapura kali anak kula. Bagong duwe keluputan malah tak anggap Bagong kuwi wong satriya. Dheweke wani ndodho keluputane. Tumuli paninampa marang pidanane Semar. Lah terus pripun? Duwe pusaka yen yen to ora kesanding garwa ora bakal bisa tentrem. Kersane aku tak goleki Wara Sri Kandi Kakang Semar. Kendange iki aja madeng disuda. Malah ngelus-lus brengos. Ah, wis jan nasibku ngrekoso tenan. Wis bisa karo wong tua, bisa karo sedulur. Ngrekoso tenan. Aku uripa tanpa guna nek ora iso melu wayangan. Wis dipisah karo Ndara Janaka. Gunane apa? Hibur aku sehari-hari. Ibarate sambil menyelam minum air entuk hiburan karo entuk bayar. Kok dadi aku kok dadi iki nasibku wis cilaka temenan-anan. Ah wis. Wis ah. Tak putuske. Golek dalane ning pati. Tak golek dalane ning pati kowe malah kepenak uripku. Ngopo nek wong wis ditanggung jawab ora iso nampungi tanggung jawabku. Kowe lah kae ana. Ana apa kae? Ana kali banjir, ora mungkin wong ketiga kok kaline banjir. Apa ya? Kita wis kentekan pikiran aku saiki. Wah, jian kae. Ora nyemplung sumur. Wah, sumur kompa kok. Ayo ora iso tak dicemplungi. Apa nek ya bahane ya? Lali ya aku. Gantung apa ya?
ngono iki lho do dilempari ngono kuwi. Gantung ya nek pener gulune, nek kuwale kaline nang kene. Nang kene. Malame gondal gandul. Ora mati. Nganu weh golek jek-jekan weh. Jek listrik kae tancepke terus kabel tak ploncot templeke ilang. Cucuk-cucuk-cucuk modal. Ya nek mati. Nek setengah mati malah loro banget. Wis ah kok. Bablasen iki. Wis sanonone dalane pati tak lakoni legane atiku. Bakul kerupuk aku. Bakul kerupuk dengkulmu melacak kira. Nerak anu bagong. Kleru mau diare. Tiba kleru nerada. Berkencang waru doyong. Bapak pong. Bu bolong kali cudi sopor singgawi. Bagong. Dalam bukulun. Kita aja mati ya bagong. Kita mati. Wis ora ana sing biksa bakal gawe gayeng. Mekaten kulon. Mergo akeh sing tresna karo kowe iki, Bagong. Nggih, ya ming ora ketara. Wah. Lelembono, buat ora. Ora ketara iki tegese ya pancen padha ming batin lan jeneng kita. Ming padha ngrasani lan jeneng kita ning jane tresna karo jeneng kita. Saking pacoban ning jagat iki pancen ngabdita kudu nglakoni klebu apa ing kita lakoni iki wujudake saking sawijining pacobaning dewa. Mekaten kulon. Lah iki ngene. Pribon. Ulun terdakno ning Madyapada iki dadi jalaran nggone ulun ngundurake pusaka. Ya kuwi pusaka ing Madukara Kyai Pasopati. Ulun ingkang mundhut saka ing kasatriyan diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Hyang Jagat Jati Murti kinarya matedhakake wahyu utawa kanugrahan ing mapan jroning pusaka Pasopati ya kuwi ingkang aran Wahyu Jayaningrat. Jayaningrat. Iya. Merga Kyai Pasopati iki besok kinarya mangrurah Satrumurka dadi jalaran kamenanganing Pandhawa jroning perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Kula titip pusaka ya. Mbok titip ki dhuwit. Titip kok mem pusaka. Nggo ngopo? Kejaba saka kuwi kita bakal ulun gegandani ora wujud Bagong nanging wujud satriya bagus. Nane, iya. Ira omong kosong lho iki. Ora dewa kok gara iki. Wah, gleleng iki. Oh, lumayan dadi bagus sila-sila. Waduh. Napa? Ditek obong kulo. Kosong. Kedokokan rokok. Ah, iki senengane yo sembrono ora. Neng mboten napa-napa tesih payu niki kulo. Iya, pinggire kok. Nggih. Kita sago. Mboten sago sebab menapa? Kita ulun dandani Bagong. Monggo kulo ratri dandosi. Ya ana dewa atonya lho iki. Tadi tanya piye jane Satya bagus. Kok malah kaya mudin. Ulun le nyipta kleru. Bagus kok. Jaluke bagus. Ala tadi kaya ngono iki piye? Wah, ora bareke. Tendian. Sepatu
kikers. Wah, diapure. Buature kok sepatune kikers. Ayo dadake sing nyatane. Ayo ora gantine ora kaya ngono kuwi wujute. Bolon batolon reje. Lungo kisar inggih Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti. Unjuk sembah sungkem mindekem meminta jepun. Kita ini tadi apa-apa orang bang inggi pukulun ulun titip pusaka kiai pasopati ya yep. Inggi pukulun awas-awas pukulun mboten ngamur niku nek nganti nyocok ora aja kuatir kene ulun papakin ning kancing gelung kita inggi pukulun. Aduh yung tampuk lu nampun kasar-kasar kita mungkin harus ketemu kalau janoko balik nopo sokoning sadurungnya kita kudu ngelakoni topong rame megatan pukulun berarti kedah nyewoson sistem topong rame kok nyewoson sistem ini ngapa? Kedah rame sangat pukulun topong rame kita tulung marang sama padani ngurip paring payung wong kudanan paring sandang wong kawudan paring pangan wong kaluwen. Aduh berarti kedah betul mantul dus dus apa? Dus sekul kalian kelambi bekas lagu apa? Paring sandang wong kawudan paring pangan wong kaluwen paring payung wong kudaran bo racaturan kita melaku wong mangulon bener mangke dumugi jalan bantul begitu. Bagi nek ora sembrono piye to, ha? Nami kula sinten Pukulun? Kita bakal ulun paringi tenger Bambang Astro Jingga. Astrea napa Astro? Astro Jingga. Mekaten Pukulun. Iya, iya. Astro Jingga. Astra Jingga. Nggih, Pukulun ngestoaken dhawuh. Nek kepareng kula nyuwun pamit Pukulun. Bidal dinten menika nglakoni tapa ngrami. Luweh. Wis mun kondur makayangan omong karo kowe kira genah-genah kok senengane. Eh, Danto, ayo. Dewa kok diplorotke kathoke. Amargi dereng rampung anggenipun rembakan kok ajeng mabur. Niki. Jebul namung katokan kolor dengkul kita. Kita nek udu bangal wis tulun sakil ya. Kita nek udu bangal tulun cemplungi kawah candra di muka. Mangke kula nyemplung piyambak Pukulun. Kula saged renang Pukulun. Nah, semua rasa aturan. Ulun kondur makayangan ya, Bagong. Astro Jingga. Astro Jingga. Mau madu kok orang-orang sowan kabar sing tak tompo Janoko nandang susah susahe goncatan pusaka madu koro pusaka madu koro apa? Wah maso mati hilang soko kasatian madu koro loh hilang soko madu koro? Wah iya loh lah kaya Janoko malah merenik ngono kok dai.
sing langit kalah pelapaton lirgin sanging risang mawe gandrung Arjuna unten jauh ngopo kok juk ngelumpruk nengok pangkoning pun kakang tumpuk ma tumpuk tumpuk lelan ngegulo sandang lelakon sing mbok sandang yogini usoko wasomati cal diring dangu meniko woro Sri Kandi cinidro dining nalindro mongko mboten kula mangertosi wonten pundi papan dunungipun kosek to Sri Kandi bojomu no piye inggih kasinggan mekaten la wong bojone ilang kowe kuwi sing lanang utawa kowe iki guru lakine piye sampun pinanggih kumbayaksa terus ora njaluk bojomu mestinipun kula nyuwun nanging kula kawon lho kalah tegese Bondoido kalian kumbayaksa kula kawon kok Prabu Janaka kok kalah ki lakone apa mboten perkawis lampar namun nyatanipun kula kawon kalian pun kumbayaksa kasektenipun ngedapi-dapi golek jago apa piye? Nah, perlu ngaten. Yo, tutno pun kakak. Lambok budi doyong golek iki ora kok saben-saben ketemu wong tuwa tok. Mbruki saben-saben ketemu wong tuwa tok tangisi. Lah nek Sri Kandi kuwi garwaku mestine aku goleki. Lah wong Sri Kandi iki bojomu kok kowe malah pasrah karo aku iki. Kowe iki lanang sing kepiye to Janaka? Nalindra yaksa satriya sapa Raden Janaka Nalindra yaksa sapa Kumbayaksa kowe sing nyolong Sri Kandi ya mati wong bagus ning kok cacate mripate gedhe cilik nrote iso tak gaji berarti rumpate oh bagus iki sapa takon karo aku iya dasar para nyata kowe sapa satriya kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ngendi tibane ya ing kono papan dumunungku Bambang Astrojinggo
Waduh, Bambang Astro Jinggo. Iya. Kowe sapa Prabu Kresna? Iya, aku Prabu Kresna, wangune bocah pinter S2. Iya. Jurusan apa? Manut lakune iblis. Wong edan. Astro Jinggo. Ana dawuh apa Prabu Kresna? Aku njaluk tulung karo kowe iso ora? Waduh, aku ora kulino ngudak semen. Ora tegese aku njaluk tulung karo kowe ora takon bangun apa-apa. Ning aku njaluk tulung aku kuwi ndek mungsu. Mungsumu sapa? Kumbayaksa. Single apa dobel? Poko Prabu mbok padosane sipun menika sajaipun edan edan gundulmu atos. Lho kok aja kurang ajar lho iki Janaka iki adiku kok tau nek iki gundulmu atos. Aku wong waras kok duneke edan. Aku ora trimo Prabu Kresna. Ya wis aku njaluk ngapura. Tiba bodho-bodho. Rumangsaku bak kan sapa jenenge Astro Jinggo iki nek entuk dolop arepe lucu. Coba njajal do meneng rak terus bubar. Iya aja kaya ngono. Kuwi trik pementasan kaya ngono. Sago mbantu ora sago. Nek sago mbantu mangkat to. Uang perjalanan. Wong bantu kok uang perjalanan barang ki. Ayo wis mangkat to. Ngestake dawuh. Sapa mungsuhku? Jenenge Kumbayaksa. Kendhi arep legandang dening aku. Mangkat to. Legandang jangan legandang. Sajana kok wonten dawuh. Kowe ngerti ra kae mau sapa? Mboten ora aku. Ora yang tak takon karo kowe kok kono kawanmu kok gotang siji. Bagong kula ken tunggu kasatriyan jalari Sri Kandi jajal mila bagong kula tundung kesah. Tok tundung lho. Nggih. Tinimbangane kula pejai tinimbang kes lawung kesah ngantos sak pejaipun mboten srawung kalian kula. Wong iki nek dijongko patine malah angel. Lah kowe ngerti ora? Mboten. Kae mau iki. Estu. Iya. Wantun ngonek ke kulondasmu. Wes aja kok gawe lara atimu. Wong dhewe blegere ya sak nalika ngonek iki kok blegere ya satriya kok dadi ora apa-apa. Nek blegere Bagong kuwi kowe wajib nesu wong blegere satriya kok. Setan. Kok pikantuk sandangan kaya ngoten. Aku dhewe ya ora ngerti kok sandangane pas banget. Tuh ya disawang ya bagus banget ngono kok. Ayo didelok. Monggo. Nabrak. Woi latar. Sopo iki Bambang Astro Jinggo. Kowe sopo Prabu Kumbayaksa. Kowe sing nyolong Sri Kandi. Yo dasar para nyata. Apa kowe dadi jagoning Raden Janaka? Tok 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 tok. Woi dadak keluruk bareng. Woi, woi tadi jagoning Janaka jaluk Wara Sri Kandi. Ora bakal awene aki, lakon mati dreng. Waduh. On. What? Woi. Ah. Ah!
ruket keket ginya samya bondo yudo ilang wujuding Bambang Astro jinggumi Prabu Kumbayaksa babar sedating wujud Begawan Durna Sumawana kilurah Bagong datan kantun Dewi Wara Sri Kandi. Sabar. Oh, alah. Lole. Oh, wis pahit ora. Ayo Ndara Wasri Kandi. Oh, Bagong iki tak papan ki ning kalpikaku. Toke. Watone. Iya. Oh, Sri Kandi, metu kowe Sri Kandi. Batu bar, tuan saya buat penembar. Ayah aku sih jadi buta, batu bar hinggilan ni orang. Turki Panduun jauh Bagong, geng sami-sami buatan datas menawa. Injo, yang ngono pusoko bin Bali marang pangwasaku. Mangga di Ponas no, mangga. Injo Bagong, matur Janoko, ayo Janoko. Mapunten koko Prabu. Ngapur lho dolaran pusaka ampuh kok ning ngarepe wong tuwa kok ditongtonge kok nek nyunyuk ra aku cilaka to. Nggih. Yen ngono sing dadi Bambang Astro jinggo mau kowe. Kula sing iso mbalekke pusaka ya kowe. Bagong. Nadyan kowe kuwi derajate ngaceplek, kuwi derajate batur. Keluputan ingkang mbok sandang, mbok dandani kanthi becik malah bisa gayo pewadang marang bendoro. Aku ngatur ke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Bagong. Mboten dados menapa sing wigati sedaya pun lancar, pun rancak, pun wilujeng. Iya. Awi sami suka-suka parisuka Ndrawina Ndara. Iya, Bagong. Oh.
biar sombong.